Nek sampean durung mundhut jajan cepetan rek. Tapi nek gak sempat mundhut ya wis kapan-kapan jajal kaya jajan sing tak rekam iki lho Lur. Wis iki mantap Lur jajan iki Lur. Iki jenenge dodol Garut. Nah, dodol Garut sing asli orisinil teko Bandung kono Lur iki. Dodol sing asli koki lho Lur. Iki kok Bandung asli lho dodol iki. Dodol Garut. Nah, iki asli kok Bandung tenan Lur iki Lur. Udu Bandung-Bandungan iki. Iki rasane setiap warna iki rasane beda-beda Lur. Iki lek gak salah rasane kaya pandan iki. Yo sing iki kaya apa ya iki kaya sing iki genah coklat iki sakus mangan ping bolak-balik ro rasane iki kaya coklat sing iki lho. Lah iki Lur. Nah iki rasane kaya ana susune ngono rasane iki. Nah iki kaya strawberry Lur iki Lur. Lah iki asli Lur. Kok Bandung tenanan iki Lur. Lah sampean share jajan-jajan liyane Lur, wis gak usah kuwatir Lur, iki tak sepilke ya Lur ya utawa tak tautke link nang gone channelku iki Lur, nggone pojok kanan atas iki Lur. Lek sampean pengen oleh-oleh ya Lur ya. Wis engko sampean nombol gambar pojok kanan atas iki garis sampean dulek terus mari ngono sampean delok kabeh jajan apa sing sampean karepe. Ya wis Lur, cukup semene sik ya Lur ya. Info nih. Blonjo nang nggone Shopee iki Lur ya. Nggone Shopee sing tak tauke nang nggone video iki Lur. Oke Lur, matur suwun.